Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Jare sapa dolanan HP kuwi ora kecanduan? Kuwi ya iso diarani kecanduan. Angger sak menit pisan ndelok layar HP. Padahal ya ora ono sing penting kanggo dicek. Kecanduan kuwi ora mung narkoba tok lho ya. Tanpa sadar meh kabeh wong kuwi jane nate kecanduan, nanging ana sing iso ucul lan ana sing durung iso. Aku dhewe ya tau kecanduan. Aku kecanduan game nalika kuliah lan kecanduan nonton Netflix durung suwe iki. Awitane niate kanggo referensi, kanggo gawe film. Ning kebablasan dadi maraton ndelok serial One Piece lan sak panunggalane. Ning alhamdulillah iso tobat. Dadi kecanduan kuwi iso ning babagan apa wae, awit kecanduan rokok, kecanduan sosial media, kecanduan game, kecanduan main judi, kecanduan trading, kecanduan blonjo online, kecanduan nonton film. Mbah kuwi film sing umum utawa ora umum kuwi ya film bokep. Nganti kecanduan sego. Lho, mangan sego kuwi uga kecanduan. Kuwi kabeh iso diarani kecanduan yen dibolan baleni lan umpamane arep ninggalake kuwi rasane angel. Kecanduan yaiku kahanan ing ngendi wong wis awit kelangan kontrol marang babagan sing dibolan baleni senajan dekne wis ngerti yen babagan kuwi iso ngrugekake awake dhewe. Banjur apa bedane kecanduan karo pakulinan elek? Iki meh padha ning bedane ngene. Siji, pakulinan elek kuwi perilaku sing dibolan baleni ning isih terkendali. Dene kecanduan kuwi kahanan ing ngendi wong wis kelangan kontrole marang babagan sing dadekake dekne nglakoni kuwi terus-terusan senajan wis ngerti nek kuwi iso ndadekake rugi. Contone, tangi kawanen kuwi pakulinan elek. Ning nek main game lali wayah nganti kawanen kuwi jenenge kecanduan. Loro, pakulinan elek kuwi iso dindekno kanthi luwih gampang, dene kecanduan kuwi bakal luwih angel kanggo dindekno. Mangan kakean kuwi pakulinan elek, nanging luwih gampang dindek tinimbang ngerokok. Telu, pakulinan elek mung ndadekno wong dadi gumantung marang aktivitas fisik lan psikologis. Dene kecanduan iki ndadekno wong gumantung marang ya aktivitas fisik, ya psikologis, ditambah zat psikoaktif kayata alkohol, heroin, kafein lan nikotin. Lunga ning diskotik kuwi aktivitas fisik lan psikologis sing kagolong pakulinan elek. Nanging ngombe alkohol, ngemplok narkoba ning diskotik kuwi mengko iso ndadekke dadi kecanduan sing kagolong kecanduan karo zat psikoaktif. Padha-padha duwe dampak, dampake padha-padha negatif ning levele beda. Nek pakulinan elek kuwi paling ya iso marakno mudune kualitas urip, dadi ora produktif lan parah-parahe iso ndadekake masalah kesehatan mental lan masalah kesehatan fisik. Dene nek kecanduan kuwi iso luwih parah saka iku. Ora mung kualitas urip tok sing mudhun ning uga iso ndadekake kerusakan sistem otak lan iso ndadekake mlarat yen kuwi ana kaitane karo zat psikoaktif kayata narkoba kuwi mau. Lah banjur kenapa awake dhewe kok iso nganti kecanduan? Dadi kecanduan kuwi ora bakal kedadean yen awake dhewe ora tau njajal. Kecanduan kuwi diawiti saka ngrasakno enak sing kaping pisanan. Nek ora tau njajal lan ora ngrasakno enak, ya ora bakal kecanduan. Pengalaman kaping pisanan kuwi sing ndadekake uteke awake dhewe ngasilake hormon sing jenenge dopamin. Zat sing duweni efek nikmat. Dopamin kuwi banjur menehi pengaruh ning bagian utek liyane. Saengga pengalaman kasebut dadi angel dilalekno lan awake dhewe bakal ngusahani kanggo iso nggayuh kuwi maneh, ben iso mbaleni maneh. Sensasine ancen beda. Dadi nalika awake dhewe ndeleng babagan kuwi ing wektu liyane, mula mesti dadi kepengin maneh. Iki contone mamane wong wis mandek rokok kaya aku dhisik. Banjur kumpul karo wong sing ngrokok, kuwi dadi kepengin maneh. Tingkat kecanduan kuwi beda-beda gumantung saka cacahe dopamin sing dikasilake dening utek. Nek dopamine akeh, ya kecanduane saya gedhe. Akeh sithike dopamin iki uga dipengaruhi dening zat apa sing marai candu. Yen kuwi rupa panganan utawa omben-omben, mula sirup karo alkohol kuwi pengaruhe uga beda. Sirup senajan uga ngrangsang metune dopamin, ning ora kaya alkohol sing ngasilake dopamin luwih akeh maneh.
efeke uga beda. Sirup ndadekake lemu lan kencing manis, dene alkohol kuwi ndadekake mabuk lan ngrusak ginjal. Mula alkohol digolongake zat adiktif utawa zat sing iso marai kecanduan. Kalebu kayata kokain, heroin, morfin, putau, sabu lan sapanunggalane. Zat adiktif sing tak sebutake kuwi mau ngasilake jumlah dopamin sing munggah drastis. Akibatnya utek dadi pengen terus-terusan ngrasakno sensasine. Sensasi dopamin sing mbludak iki iso ndadekake wong dadi kelangan nalare. Malah iso nglakoni tumindak sak njabane nalar, kayata dadi maling, nyopet, mateni, ngampleng wong lan sapanunggalane. Mula nek ning agama kuwi diharamno. Mabuk kuwi haram. Homer kuwi minuman keras kuwi haram. Soale iso ndadekno efek liyane. Apa wong-wong sing kecanduan kuwi ora sadar yen kuwi salah? Ya sadar. Ning wong-wong sing wis kecanduan kuwi wis kelangan kontrol marang awake dhewe. Dorongan kanggo nggayuh kanikmatan kuwi luwih gedhe timbang nalare. Nalare kalah. Mulane barang-barang kaya ngono kuwi mau uga sakliyane diharamno dening agama, uga ning undang-undang iki dilarang. Utamane undang-undang ning Indonesia. Nek undang-undang ning negara liya aku gak ngerti. Kuwi sing arupa zat. Lah sing arupa tumindak utawa aktivitas uga ana. Botoh utawa judi kuwi sawijining aktivitas. Ning uga iso marai kecanduan. Apa meneh nek cara nglakonine gampang. Maksudnya ngene. Biyen kuwi nek arep remi utawa dadu utawa ceki utawa samgong utawa kiu-kiu, kuwi wong kudu ngenteni ana wong duwe gawe lan kudu ketemu karo wong liyane lagi iso main. Ning saiki karing kranggeh HP wong wis iso main judi online. Iso disambi karo turu, karo ngising utawa karo rapat ning ruang anggota dewan ya iso. Scroll Facebook lan TikTok kuwi uga candu. Ndelengi status WA lan Instagram kuwi uga candu. Main game online utawa offline kuwi uga candu. Kenapa kok candu? Mergo angel dipenggak. Nek diganggu biasanya mesti ngamuk. Lan tanpa sadar ujug-ujug wis pirang-pirang jam anggone nyekeli HP lan ngentekke wektu. Banjur apa kabeh kecanduan kuwi elek? Miturutku kabeh kecanduan kuwi tetep elek senajan kecanduane apik. Contone olahraga kuwi kan apik. Ning kecanduan olahraga iso dadi apik mergo iso ngluwihi watese fisik. Kan kuwi iso marake mati nek jantunge ra kuat. Kerja golek duit kuwi uga apik. Ning kecanduan kerja dadi ra apik mergo iso ngurangi kualitas urip liyane. Misale wektu kanggo ketemu keluarga lan liya-liyane dadi berkurang, dadi suda. Intine kabeh sing kakean kuwi ora apik. Nek kira-kira awake dhewe wis ngrasa kok ora iso ngontrol kepikiran kuwi, artine dopamin ning uteke awake dhewe wis awit mbludak. Lan tegese kuwi wis tanda-tanda kecanduan. Lah kecanduan kuwi iso waras apa ora? Ya mesti wae iso. Carane akeh, iso nganggo terapi, rehabilitasi nganti tumindak medis. Cepet orane lan angel orane kuwi gumantung saka levele. Tapi intine miturutku ana siji, gumantung saka tekate wong sing wis kecanduan kuwi. Nek ndekne ancen wis gelem metu saka kecanduane, wis gelem tobat, biasane iso cepet mari. Ning nek ijeh wegah ya angel mari. Kaya to ngrokok. Ngrokok kuwi jano ya kecanduan. Tak akoni aku ijeh ngrokok. Ning nek kuwi dudu saka dorongan saka awake dhewe ya angel. Mamene sing ngandani wong liya angel. Peperang wong pinter duwe pinemu yen kecanduan kuwi biasane diawiti saka kondisi psikologi sing elek. Misale lagi ana masalah, njur golek pelarian utawa kurang srawung karo wong. Kuwi uga iso ndadekake kecanduan, kurang kasih sayang. Wong sing awitane kondisi psikologine elek kuwi dadi luwih gampang kecanduan. Apa meneh nek iki kaitane karo zat adiktif. Dene wong sing kondisi psikologine apik iki jare ora gampang kecanduan, jare penelitian iki. Dadi ora kabeh morfin kuwi uga marakno candu, ora kabeh ganja kuwi duwe efek sing elek. Yen kuwi kanggo pengobatan ya ora masalah. Ning nek disedot dhewe ning omah tanpa ana sing ngerteni ya iso overdosis. Pasien-pasien rumah sakit kuwi kan kadang uga diwenehi morfin kanggo pengobatan, anestesi. Ning ya ora kecanduan mergo porsine pas lan kondisi psikologine kejaga. Dadi ya ora kecanduan senajan dianestesi.
Wong-wong sing kecanduan sakjane uga iso mari yen ora dimusuhi. Merga wong-wong kuwi jane uga ana sing wis sadar ning ora kuwasa kanggo metu. Mula aja dimusuhi ning disakakeni lan ayo padha diewangi ben iso metu saka kecanduane. Kanggo sampean sing wis tau kecanduan lan kasil iso ucul saka kecanduane, monggo tulis pengalamane sampean kuwi ning kolom komentar. Sapa ngerti kawruh iki iso ngewangi kanca-kanca liyane ben iso ucul saka kecanduan. Ngewangi kanca-kanca sing pengen iso mentas ning urung iso ucul. Lan kanggo sampean sing durung nate kecanduan, tetep ngono. Mergo tetep luwih enak dadi wong sing merdika senajan ora keluwian, ora sugih, tinimbang dadi wong sing linuweh ning ora merdika. Ya nek aku sih milih dadi wong linuweh, wong sugih sing merdika. Yang tetep sing utama kuwi merdika kuwi luwih enak. Awake dhewe kudu pinter-pinter milih karo sapa lan karo babagan apa awake dhewe serawung. Mergo nek wis keblasuk metune angel. Matur nuwun gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.